Niki kula pun janji nggih. Kula niku kan Selasa bulan yang lalu niku khatam hikam. Terus kula mulang hikam teng mriki Selasa pagi niku pun sekitar 2 tahun. Pokoke walhasil diparingi Allah niku khatam. Terus kula kepengin napa ngatami donga nu saniki mergi cara ulama tambah kathah tambah napa sae. Dadi ora usah sampean di perasaan ora melok ngaji kok melok khataman. Sing ngaji ya mbok paham ora ya ora roh. Sing ora ngaji pokoke ora roh padha ora roh, sing penting ditampa napa pangeran ngoten mawon. Dados kula gadah azam pokoke donga ngoten mawon, nek donga ya ora usah tenanan, tenanan ya apik ora ya apik. Mergo pangeran mesti napa pirsa. Dadi tenanan ku ikhlase, nek donga ora usah tenanan, sing tenanan apa? Mergi cara hikam niku termasuk ngeten. Hikam niku yang ngarang hikam niku jenenge Ibnu Athaillah As-Sakandari, niku muridé Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi niku muridé Abdul Hasan napa? Asy-Syadzili. Kula niku sinau hikam mulai riyen pun bertahun-tahun sampai sekarang. Tiap badhe tilem sering maos hikam. Jadi hikam termasuk madzhab ngeten, nggih, tapi aja nut kados tiyang sing ora tau mlebu masjid, oh ya aja nut iku wali. Nah kowe gawe-gawe. Nah kowe nglakoni ngono ben dadi wali wae ora mutu niku mboten alami. Hikam itu kalau berdoa itu sekali. Kula nu nate umroh 2009, terus haji 2013. Terus kemarin kula umroh malih tahun kemarin, baru ruah kemarin. Niku kadang-kadang nggih berkali-kali kalau itikaf teng multazam, tapi ora tau sida donga sampai sakniki. Mergo donga mok pisan tok, anggere ape donga neh. Lho pangeran ijek eling kok tak elingno. Mergo hikam termasuk mengingatkan gitu, kamu kalau doa itu jangan ulang. Karena yunabbahu iku man yajuzu alil ikhfal, yang boleh diingatkan hanya orang yang mungkin lupa. Allah ora bakal lali kok mbok elingno. Dadi kula anggere ning ngarepe multazam pe donga. Lho donga aku wingi ya pangeran jek eling. Ya wis ra sida donga. Wah anggere ape donga neh, tapi ndak gawe-gawe lho, saya asli, maksudnya asli. Anggere ape donga neh. Kan jek eling kok. Ya wis. Sampai kula nu teng raudhah niku akhirnya mau maca sholawat, maca Quran. Angger donga seeling to Gusti Yesus ngono terus. Dadi yo pancen unik, wong-wong wali ku unik. Aja gawe-gawe lho, tapi aja nut kula cuma pancen hikam madzhab ngoten. Wa inna ma yunabba wa amsne den elingno sapa man wong ya juzu kang oleh ali ngatasi man apa alif lali. Sing oleh mbok elingno zat sing kemungkinan lali. Wong ora tau lali kok amen mbok elingno. Wingi mbok omongi, saiki mbok omongi. Lho cara kowe diutang ditagih terus ijek eling, ijek eling. Dadi hikam madzhabe unik. Ya tapi udekne wali ya tetep napa? Wali. Wali iku wis keliru tetep wali. Nah, ben arah wali iku bener wae tetep ra wali wis ra bakat. Tapi aja gawe-gawe lho, syaratnya napa? Syaratnya aja napa? Gawe-gawe. Iki kula iki sering diprotes piye. Gus ora tau ora jenengan donga. Jare sapa ora donga? Wingi situ. Kok ora donga neh? Jeleng. Kadang kula yang ngrasa dosa tapi piye kadang teng ati ngoten ya akhire ya ora roh. Pokoke aku anggere pengen donga ya donga, ben ora ya ora. Pas donga ya anut wali, pas ora ya anut wali. Kadang bener. Dadi pas donga ya bener, pas ora ya bener. Tapi itu memang sebagian mazhab beliau. Jadi ini nanti saya bacakan hikam dua kata mutiara terus donga, sepoke donga sampean donga sepoke donga. Piye-piye kita gadah sanad madhab yang diakui termasuk Thariqah Mu'tabarah selain Naqsyabandiyah Qadiriyah napa Syadziliyah. Lah Syadziliyah itu nggih hikam niku meneng mergo hikam sing aran Abdul Abbas Al-Mursi murid Abdul Hasan napa Asy-Syadzili. Sehingga orang tahu madhab Syadziliyah ya lewat kitab napa hikam. Makanya kitab-kitab apa saja generasi setelah beliau itu nggak bisa lepas dari kitab napa hikam. Sampai darani hikam atau iya. Madhabnya napa atau iya. Mergo atau iya iku maknane sing arangu napa Ibnu Athaillah disebut hikam atau iya. Itu beliau sebetulnya ya ada orang alim yang butuh mikir jelimet nggih mboten. Ya wong waras wonten mawon. Misalnya orang waras begini, pancen wong waras itu beda mek waras pancen. Misalnya gini, saya ngambil uangnya Mustafa tanpa pamit boleh ndak? Ndak boleh kan. Terus beliau membuat makalah gini, kula aja apal. Mana aka antad da'iya mimma lil makhlukin. Allah itu mencegah kamu, melarang kamu mengklaim barang yang tidak milik kamu. Padahal sama-sama miliknya makhluk. Misalnya Mustafa punya mobil, aku milik saya boleh ndak? Boleh ndak sama siapa saya? Ndak boleh kan? Mustafa punya rumah, aku milik saya boleh ndak? Ndak boleh. Kalau mengaku miliknya orang sama-sama makhluk saja ndak boleh, apalagi kamu ngaku-ngaku hal yang milik Allah. Misalnya sifat menentukan nasib itu milik siapa? Allah. Menentukan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu milik siapa? Kamu ndak boleh. Misalnya gedeng orang, oh wong ngono iku mesti su'ul khotimah. Lho sing nentukan itu milik Allah. Wong ngaku barange wonge ra oleh, apa meneh ngaku sing hake Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebetulnya nak ngendikan ya normal saja. Artinya ijtihad itu kan normal, ndak perlu orang pinter banget. Tapi sing roh iku wong waras ngono maksudnya. Setelah dijelaskan kan masuk akal. Kayak tadi. Ndonga kok terus koyo sing mbok omongi wingi lali, urung lali kok mbok elingno meneh. Kan masuk akal. Tapi kok jangan anut aku, mergo wis asli, wis ora asli. Wong anut-anut kan mboten apa. Dadi ini kula waca kalih mawon nggih kenangan kula ben dadi nggih kenangan kula napa makalah saking napa hikam ya. Nggih kula waca Arab ya mawon napa napa. Nggih bismillahirrahmanirrahim. Kula nak maca malah bingung, biasa apalan malah maca. Jadi piyambake ngendikan mana aka antatta ya male salaka mimmalil makhlukin afa yubihu laka antatta ya wasfahu wa rabbul alamin. Di Allah ngelarang jenengan mengaku barang yang miliknya orang lain, apalagi ngaku-ngaku hak sing miliknya Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita ndak boleh misalnya maksud no tiyang wong iku mesti celaka, nyelakano orang itu hake sinten? Hak ya Allah. Kowe ora usah GR sok ben mesti bener, iso wae saiki bener sok ben salah. Kamu juga nggak usah merasa salah, iso wae saiki kira soleh sok ben soleh. Ya sudah, itu hak ya Allah, sudah ndak gitu. Terus ngendikane beliau ini Ilahi kullama akhrosoni lu'mi antokoni karomuka. Gusti, ketika saya didiamkan oleh kesalahan-kesalahan saya, antokoni karomuka, maka saya digerakkan oleh sifat lomane jenengan. Itu perasaannya hikam. Misalnya sampean ngerasa dosamu akeh terus rawani donga, ngerasa salahmu akeh terus ngerasa ora ahli swarga. Niku jare hikam, Gusti kula nek eling salah kula koyo ora pantes mlebu swarga. Tapi nek eling lomane jenengan nggih pantes mawon. Lha iku dindot wong ngono niku wis dindot. Dina eling dosamu sampean akeh kan gak pantes mlebu swarga. Tapi nek eling jembare rahmati Allah nggih pantes mawon. Ilahi kullama akhrasani lu'mi antaqani karomuka. Wa kullama ayasatni awsofi atma'atni minnatuka. Ketika saya putus asa karena sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan digerakkan lagi punya harapan karena saking melimpahnya nikmate jenengan atau peparinge jenengan. Terus beliau disarah-sarah dicontohkan. Saat Umar masih kafir itu pernah gak minta jadi muslim kan enggak? Tapi ketika Allah menghendaki dia jadi muslim, maka jadilah Umar seorang yang muslim. Jadi orang tanpa keinginan pun kalau Allah menghendaki baik, ditarik yang menjadi baik. Artinya kamu jangan percaya wong aku apa ya dadi wong apik piye, wong aku ngene. Wong sing ora tau niat apik wae iso diapikno pangeran kados sinten Sayyidina Umar. Sunan Kalijaga ketika nggarong ning gone Sunan Bonang niate ya untuk emas. Niate wae elek, tapi ketika Allah ngersakno dadi apik, ada takdir yang memandu dia jadi apik, bahkan jadi wali. Yaitu wakul lama ayasatni ausofi, ketika saya diputus asakan oleh sifat-sifat saya yang buruk, maka saya akan diharapkan lagi, diberi tomak, diberi harapan oleh banyak peparingnya napa jenengan. Jadi intinya kalau suwun khasnya madhab Sadili itu melihat sisi positif. Jadi misalnya jenengan sholat misalnya, ini rumah tenan nggih. Misalnya jenengan sholat, potensi gak diterima itu tinggi. Mungkin kita tidak ikhlas, mungkin kita tidak tumakninah, mungkin kita banyak melakukan kesalahan, mungkin eling macam-macam. Itu potensi yang menjadikan kita sholatnya tidak diterima Allah. Tapi cara madhab Sadilah berpikir gitu itu tidak boleh. Kamu harus ingat bahwa sujud ini luar biasa. Banyak orang yang nggak diberi anugerah sujud. Orang bertahun-tahun, berpuluh-puluh tahun hidup kafir tidak pernah sujud. Kamu sekarang ditakdir mau Sujud. Jadi mestinya kena sholat bar sholat subuh, matur nuwun Gusti tadi saya sujud sama jenengan, matur nuwun Gusti tadi saya rukuk sama jenengan. Gak usah mikir buat ditampa apa ora, eling terus. Nanti setelah duhur ya begitu. Eling terus tadi ditakdir sujud, ditakdir rukuk, ditakdir sholat. Sehingga Madzhab Syadziliyah itu sampai mengatakan begini, orang yang beribadah meskipun sedikit dan yakin bahwa itu peparingi Allah, minnah dari Allah, itu lebih baik ketimbang ibadah banyak plus merasa kurang. Di misalnya Mustafa sholat, bersolat duhur gak marem, wah, mungkin duhurku salah terus ba'diyah, berba'diyah kemudian sholat meneh. Sing kula sholat duhur tok ora usah, saking syukur kula, iku duhur kula makome. Ya nganti saiki duhur kula perkarane ngene iku dene kelakuane cek ngene iku dene. Karena ketika diberi Pangeran ora marem. Kurangnya, tapi kurangnya niat elek. Kayak Pangeran polisi, ngono Pangeran ora nampa kurang ini kurang. Pangeran ora duwe watak ngoten. Enggak terlalu prosedur, ngger wong wis sujud niate apik yo apik. Ya mulane kula nate debat mbek jenengan, kula kan bolak-balik cerita. Sampai nak sujud itu untuk menjadi sah itu kan bathuk, tangan loro, dengkul loro, delamaan loro, sehingga harus sujud pada 7 anggota. Jadi menurut mazhab yang asoh kalau sujud itu harus 7 anggota. Tapi ada ulama yang mengatakan cukup bathuk tok ambek sikil. Angger wis ngene jenenge sujud. Alasannya ulama iki masuk akal. Saiki nek diwalik ana Zaid yang muslim, bathuke ditemplekno bumi niat sujud ning berhala, hukume kafir ta ora? Enggak jawab ya, kafir kan? Iku syaratnya anggota 7 apa asal bathuke nemplek? Mulane jare ulama sing kaul sani, lah iya nggo murtad ora usah syarat kok nggo bener syarat. Lah iya sing digo murtad ora usah syarat kok sing sujud nggo Pangeran syarat. Wis syarat. Nah ngono ora usah syarat anggere ngono ya jenenge sujud. Buktine wis sah nggo dadekno murtad. Yo, yo ulama yo macem-macem. Mene kok jangan aku ilmune sakit. Artinya sampean ra kudu anut mazhabku. Maksudnya mergo kula lah ya sadar sebagian mazhab saya itu masalah bagi Anda. Tapi saya ikut Anda lebih masalah kan. Ngopo kok ora roh, maksudnya kan gak jelas. Acuannya hukum ndak jelas. Ya karena tadi kamu sekolah di Australia, di Amerika, wong kok kancanan wong kafir. Tapi barokahnya anak-anak yang sekolah di sana, yang kerja di sana, akhirnya di Amerika ada masjid, di Australia itu barokahnya mahasiswa, pekerja, orang kedonyan macam. Sekarang orang kedonyan di Taiwan, di Korea bikin komunitas masjid. Ya, akhirnya di bumi Allah di sana ada yang sujud. Ya itu nyata. Meskipun teori Anda juga nyata, sebagian mungkin katut wedoan ning kono, katut macam-macam. Sama-samanya ya sudah kita berpendapat ya seperti itu. Wallahu a'lam, yes, ya mungkin ae apik, mungkin ae ora. Wallahu a'lam supaya donga supaya apik. Tapi kan kita ndak satu arah karena ngendikan ya seperti gejolokannya Allah dengan Nabi Ibrahim itu kan kelihatan. Malaikat Israel berjabut Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim gak terima, gak iso il Israel. Aku kekasih Pangeran. Mosok dipateni. Hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ana kekasih mateni kekasih, mesti keliru perintahmu il Israel. Semune ngono Nabi Ibrahim, kowe tetep dipateni. Cara Israel wis menarik. Akhirnya balik teng Pangeran, Gusti amartani ila abdin la yuridul mauta wa yaqulu hal ra'aital khalil yumitu khalilah. Ya Allah, engkau memerintahkan saya pada hamba yang enggak ingin mati. Dia bilang masa ada kekasih membunuh kekasihnya. Cara Israel masuk akal, iso mikir juga Israel. Cara dekne masuk akal. Jawabe Allah ini. Qullahu, jadi katakan pada Ibrahim, hal ra'aital khalil yakrahu ayyalqa khalilah. Ibrahim kandhani, ana tah kekasih tapi ra siap ketemu sing dikasih. Artinya kalau tidak berani mati berarti ra siap ketemu. Si tadi bilang ke Ibrahim, apakah ada kekasih yang enggak siap ketemu kekasihnya? Dan malah Israel marah nang Ibrahim, kata Allah, nggak ada kekasih yang benci ketemu kekasihnya. Oh ya mati saya kira. Nah, itu logika yang terbangun. Makanya dengan perbandingan logika itu akan kelihatan. Pertama koyok-koyok logika Ibrahim itu masuk akal. Tapi ketika Allah ngendikan ono tah kekasih.